Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alukan nasu 'anis sa'ah. Qul innama 'ilmuha 'indallahi wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Innallaha la'anal kafirina wa a'adda lahum sa'ira. Khalidina fiha abada. La yajiduna waliyyan wala nasira. Yas'alukan nasu 'anis sa'ah. Yas'alu takok ka ing sira Muhammad sapa annasu manusa. Ahli Makkah tegese misale penduduk Makkah zaman iku takok kowe anis saati saking kiamat. Manane mata takunu kapan terjadi apa asa. Kul ngucap sira Muhammad innama ilmuha indallah. Mestine utawi kepastian tanggale kiamat utawa ilmu tentang kiamat itu indallah ana ing sandinge Allah sarasan. Wa ma yudrika. Wa ma te apa iku yudri iku iso merohna apa maka ing sira. Yo limuka tegese merohna apa maka ing sira biha kelawan kiamat. Manane antau te sira Muhammad ula ta'lam ora ngerti sira ha ing asa. Lala saat menawa kiamat utaku ana apa kiamat itu jadi tegese den wujud napa kiamat koriban iku ing dalem wektu parek. Inna wa sa'atana wa ta'ala kula anaku nglaknati sapa wal kafirina ing groko wong kafir. Dadi sing dilaknati Allah nang tiyang-tiyang kafir. Ab'ada te sing ngedono sapa Allah taala hum ing kafirin. Wa a'addalan nyediakno sapa Allah lahum maring kafirin nak sairon ing neraka sair, ing neraka kang banget panase. Enaron tegese neraka sadidan lan kang banget panase yadkhuluna kang bakal manjing sapa kufar ing annabi. Khalidina halil langgeng kabeh. Manane muqaddaron tegese den kira-kirano mesti den bayangno apa khuluduhum kelanggengane kufar. Langgeng fiha ing dalam neraka abadan ing dalam selawase. Nak wong kafir teng neraka niki tesih sifate tiyang kafir. Wong kafir sing ning neraka la yajiduna. Ora metuki sapa kufar walian ing wong sing sayang. Yahfazuhum kang jaga sapa wali hum ing kufar anha sanging neraka. Wala nasiran lan ora wong sing nulung. Yadfa'uha kang nolak sapa nasirha ing annar anhum sanging kufar. Yauma taqallabu ing dalem dinane den wolak-walik apa wujuhum raine kufar finare ing dalem neraka. Iki wolak-walik digoreng teng neraka. Yaquluna. Hale padha ngucap sapa kufar, ya laitana utaya kuli tambihi krana mara tambah. Ngelingno. Ya laitana duh menawa kita zaman ning donya iku atokna iku taat kita wa ing Allah. Patok nalan taat kita ar-rasul ya rasul. Mereka getun kok zaman ning donya ora taat Allah, ora taat rasul. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar, il atba'u tikse pira-pira pengikut minhum sanging kufar. Ngucape ngene, Rabbana do pangeran kita. Inna sak temene kita iku atokna iku nurut kita, nurut sadatana. Ing pira-pira bos-bos kita utawa pemimpin-pemimpin kita. Wa fi qira'atin sadatina. Utai lafat sadatina jamul jam'i jama'i jama'. Mergo sayyid dijamakno sadah, sadah dijamakno malih napa? Sadah. Dadi jamul jam'i. Kalau kalian malih mufrate sayyid dijamakno napa? Sadah. Sadah dijamakno malih sadah. Wa kubara'ana lan penggede-penggede kita. Kula teng donya kok nganti ngeten iki korban salah pemimpin, salah sing kula nut. Ini buatan urusan presiden itu buatan masalah sesat buatan sesat. Fa'adallu namongko nyesatno sapa para pemimpin nek kita asabila ing dalan etorikal huda tegese dalan petunjuk. Rabbana do pengiran kita atihim kula aturi maringi panjenengan him ing para pemimpin, para sadat, para kubara di fene ing lipatan dosa utawa lipatan siksa. Minal adabi saking siksa. Mislai adabina tegese dobelan siksane kita. Wal anan kula aturi nglaknati panjenengan hum ing para pemimpin. Adzibhum. Tegese maring ana siksa panjenengan ing para pemimpin. Laknan kelan laknat kabiron kang akeh. Manane ada dahu tegese dadi dobel-dobelane apa? Laknat.
Maksudnya akeh iku kon bulan baleni. Wa fi qiraatin bil muwahhadah azimah. Wal anhum laknan bil muwahhadah kabiran. Quran ini sama apa tuh? Qiraat kita apa? Kabiran atau kasiran? Hah? Buatan qiraat kita. Wal anhum laknan kabiro kan? Sembrono Imam Suyuti, sembrono ngajak dulu. Oh, ndi? Kayak sampean Quran wis kabiran ta? Hah? Oh, sembrono. Kok kayak mau Gak Qur'ane kita ora wis kabiran. Lah iya, berarti Imam Suyuti iku dekne Qur'ane iku kasira. Mulane dekne wa fi qiraatin kabiron. Nek menangi dhewe Mbah Suyuti. Qur'ane Imam Suyuti iku dekne milih qiraah kasiron. Mulane wa fi qiraatin kabiron. Nah kirae kita kan kabiron wa fi qiraatin kasiron, bocah tuwa diwarai ora paham. Sembrono waktu itu dianggap wong ngalim kabeh. Pek menange kok dhewe. Nah kiraane kita kan wis napa? Kabir. Nah sing ditulis teng Jalalaine jenengan kabiron. Kasiron. Hah? Kasiron. Oh. Kasiron. Iya. Kayak sampean apa Pak? Kasiron ta kabiron? Kok ning hah? Oh, aku ora wis kabiron. Wis oportunis ya, dadi wis. Hah? Kasiro? Kowe mau bohen? Kasiro. Kowe karo. Hah? Kamu yakinkan lho. Lah kowe hafal sing kapiron? Ora hafal iki. Kasiro ora ro kapiron. Kasiron aja. Kasiron. Iya. Saya naik di Imam Suyuti serepot. Kalau niku gadah tafsir jalanan kuwata, mulai cetakan Mekah, cetakan Jawa sampai setengah Jawa sampai setengah Cina juga. Kalau duwe cetakan Singapura gadah. Jadi Darul Fikr itu sebagian dicetak teng Singapura, setengah nopo? Singkat. Jadi ngeten kalau ceritane ben sampean tambah ngalim, ben keren nopo. Di beberapa tafsir Jalalain itu di depan ada komentar, mungkin tidak sampean perhatikan. Bahwa penulisan ini berdasar qiraah yang dipilih Imam Suyuti, bukan berdasar qiraatu Asim min riwayat apa. Hafiz memang ada komentar. Sehingga beberapa memang beliau penulis ini para khattat menulis sesuai qiraahnya Imam Suyuti. Maksudnya qiraah yang dipilih. Ya tentu Imam Suyuti sendiri ya pengikut, bukan pencetus tapi apa? Pengikut. Nah, sehingga ada tulisan laknang kasiro. Nah, karena laknang kasiro yang pilihannya Imam Suyuti, beliau ngintikan bahwa qiraatin bil muwahhadah laknang kabiro. Nek sing aran sampeyan kan laknang kabiro wa fi qiraatin laknang kasiro. Ngono ben untuk Jawa ya. Ben go kang jalanan ngalor ngidul koyo paham ben keren. Ya itu memang seperti itu. Ai aziman tegese laknat sing gedhe. Ya ayyuhalladzina amanu la takuno wong-wong sing iman la takuno jono sira kabeh ma'an nabiyikum sertane nabi sira kabeh. Kowe iku nak hubungan mbek nabi ku aja sampe kaladina kodine wong akeh. Ado kang larani sapa ladina Musa ing Musa. Bikaulihim kelan pengucape Bani Israil. Masalan kelan umpamane. Ya karena kelakuan Bani Israil gak terbatas. Mulane teng mriki sebagian kecil dari contoh itu. Wong Israel komentar tentang Nabi Musa, mayam nak ora nyegah bu ing Musa. Apa ayah tasila yen to adus sapa Musa ma'ana sertane kita. Iku illa annahu utawa illa annahu kecuali apa mayam nak ora nyegah ing Musa apa ayah tasila. Yen to adus sapa Musa ma'ana sertane kita. Apa sing ora nyegah illa annahu kecuali sak temene Musa iku adar. Adar itu gede, namun doke nih. Apa joroknya? Apa sih? Biasanya yang bisa jorok-jorok tuh. Apa sih? Pelingsiran. Pelingsirannya gede loh. Joroknya apa? Ingatan itu. Jorok kan. Kondor ya. Apa? Joroknya apa? Apa? Torpedo. Torpedo halus. Maksudnya kan orang penyakit. Kayak ini torpedo kan orang. Adar ngonoke gede gak proporsional lho.
Kode saune-unemu. Iku nunjukno Quran ya rileks. Jadi Bani Israil kurang ajar. Bani Israil ku nak adus udo bareng. Napa? Lah Musa ku nabi kan yo isin malah udo bareng. Malah dikomentari dia isin perkara ning ngono niku. Dadi nyoro susah dadi nabi ku repot, dadi kiai repot, keliru terus niku. Ana dadi kiai repot. Rabi akeh jare hipersek, rabi sitok jare gak payu. Loro di bojo elek jare kiai kok bojone elek, di bojo ayu jare saenake dhewe. Apa maknane Kang? Kodor ya? Yes pokoke iku. Fabar Allah, jadi wong Israel itu nak tuh sudah bareng. Nabi Musa buatan daerah kan wong dekne kiai. Akhirnya dituduh, wah paling adar, jadi gak normal. Mulane rawani adus. Fabar Allah. Mongko bebasno ing Musa sapa Allah. Bebasno buktekno tidak. Tapi akhirnya malah tau utuh. Dadi barang nak wis salah iku solusine wangen. Nabi Musa iku udah dosa, tapi nak tahu udah, itu rakonangan nak normal. Akhirnya solusinya piye tetep kudu tahu diparingi udah. Lagi repot. Mana barang nak wis salah, itu solusinya wangel. Wah Indonesia ini sangat solusinya. Mana gak perang wis apik, gak chaos wis apik, gak usah solusi. Diutang yo keben wis kulino, paham ya. Melarat yo keben wis kulino. Goblok yo keben yo wis kulino. Sementing ora perang, ora chaos sempun sae. Ora usah ana solusi dunya ruwet. Kaya Nabi Musa niku dituduh niku adar niku pringsilane niku gedhe. Akhire iku solusine piye jajan? Gelem ra gelem kudu tau udah didelok wong akeh nak ndene iku gak adar. Lah saiki solusine iku dekne akhire kan buka aurat. Pantes to ora Nabi buka. Ya sih, tapi nak amen berukut terus tetap dituduh. Ada. Iya, ke milih di. Milih tetap dituduh apa milih tahu tuh? Cara kue dari Nabi Musa. Terus kira priayi tenan. Ya kalau utang ini loh. Misalnya negara gak utang, terus pembangunan macet, kok orang komentar. Bangun utang ya. Komentar. Terus aku sebenarnya utang, kok saya nyaur anak putu pas terakhir kiamat. Terakhir apa? Kiamat gak nyaur. Ya, dunia kok bukul ada solusi, serai so. Gue kepengen di bojo ayu, mesti pola. Di bojo elek kira ikhlas, ben go. Yo ayu yo kona, ora gelem kowe sing ngene iku. Mungkin di bojo ayu kona api, ana sing ngene iku ora gelem kowe. Sing gelem ya sing masalah iki. Bi'an wa doa gambar yang tentang ngletakno sapa Musa sapa ing pakaiane Musa ala hajarin ing siji. Kok Nabi Musa nak udo jarak, kudu so Nabi kok udo jarak. Akhirnya di skenario pangeran sing ora jarak iku dekne adus ning kali, klambine didakok ning watu. Lihat tasilah ben adus. Watune ya ora ngajar fafaro. Mongko lumayu apa hajaru watu bilan gawa klambine. Dadi watune ku kelentir. Umume watu ora anteng. Umume watu anteng to ora? Anteng iki watu kok beling. Dadi pangeran watune ku melayu. Klambine Nabi Musa digawa. Ini ora gawa duplikat, ora gawa. Hatta waqafa sehingga mandek sapa Musa benama lain ing dalam antarane wong akeh mimbani Israil. Dekne mlayu nututi nganti lali nak ngliwati pasar cara mriki lali. Dadi Nabi taudo ya Nabi sinten? Musa. Mau demi nama baik. Demi nunjukno nek iku ora apa kondor. Ya iku nunjukno, demi nunjukno nek kondor wae oleh udo. Lane tunjukno yen akeh perkasa iki oleh udo, tunjukno nek kowe iku perkasa. Fadro kahu mongko metuki hu ing hajar utawa ing saus sapa Musa. Fa akhoda mongko ngalap sapa Musa, sapa ing pakaiane Musa. Tapi kadung konangan wong akeh. Wis kadung kurang. Memang tujuane pangeran ya ben didelok wong akeh. Paham ya? Tapi Nabi Musa radu sapa ora jarak. Lah iku pangeran dadi nak kekasih iku dikekno solusi. Dadi Nabi Musa ya radu sapa ora. Dadi dekne iku mlayu spontan bedak. Klambine, gak ngerti nak liwat
pasar lewat debat umum. Fasta taro mongko gawe tutup sapa Musa biklan saw, tapi faro auhu. Mongko ningali sapa Bani Israil hu ing Nabi Musa. Ya delok iku nek makhluk saya itu delok iku. Ternyata la udro ta ora ana kondor mujud ing Nabi Musa. La waya te kang aran udro iku nafkhoto niku mlempok fil khosiyati ing dalam pringsilan. Cara apa sampean torpedo? Nggih. Singgung kabeh mana. Iku nunjukno dadi Nabi dicoba perang ya tahu, dicoba porno aksi ya tahu jenenge Nabi. Dadi Nabi ku berat no. Isun bang dicoba udah isun. Kowe kiai wae isun ku meneh. Nabi Adam ya tahu dicoba. Anak putune udah diarak. Nabi Adam ya tahu barang-barang mangan wit kulti langsung apa? Wa kana lan ana apa iki kecek wa kana lan ana sapa Nabi Musa ing dawuhe menunggu Allah wajihan iku wong sing duweni pangkat ndajahin tegese kang duweni pangkat. Kula tak crita dadi jenengan nak kepengin para pangeran ndelok sejarah Nabi. Nabi ku unik. Wae Nabi hubungane mbek pangeran lucu. Lucu-lucune kekasih pangeran Yusuf pokoke bener wae. Dadi kelirune Nabi wae bener. Iki kula baleni malih kelirune Nabi wae bener itu disebut nenggone akidah yang Ahlussunnah wal Jamaah disebut min babi hasanatil abrar sayyiatul muqarrabin. Jadi barang sing cara wong ngene-ngene iki apik, cara para nabi ku rapati napa apik. Tapi Allah mun gak ada kersa ngoten. Nambek kekasih itu pancen unik perlakuannya Allah itu. Wonten ulama namanya Qadiyat. Kula gak ada kitab namanya Asy-Syifa fi Huquqil Mustofa. Allah niku perhatian niku mbek para nabi, mbek para wali, mbek para ulama. Liyane iku rapati diperhatekno. Mulane nek salah ya dibar, ora pati penting. Tapi nek nabi kok salah sithik, salah omong wae diperhatekno. Salah ngomong sithik wae dikei sanksi. Niku nak para kekasih. Tapi nek kowe kan gak kekasih, barno, no. Mulane kok kowe tenang wae. Misale ngeten sampean tak bedheki. Nabi Yusuf niki ruwakno tenan. Nabi Yusuf kan dipenjara mergo dituduh selingkuh mbek bojone sinten? Amir. Jare wong mune bukit fer. Pokoke Amir. Nabi Yusuf niku kan serumah dengan perempuan setengah bayar. Sing lanang niku terkenal niku Inin niku apa? Apa kan? Sing ra iso ngadeg lho jenenge. Cara kene apa? Boten. Yang boten bahasa Arab apa? Ini iki ana sing maca anin. Umume kiye kene maca anin ta ini. Kita maca apa? Sing ain non ya apa nggih Pak? Ini apa anin ngono. Ain non ya non. Ya, maca inin cek anin pokoke manane iku apa? Apa kene? Boten. Singkat cerita Zulaikha jare jenenge Zulaikha ya jare kabeh ora ora KTP ini ora C1 ne. Jarene Zulaikha iku Yusuf ngguanteng. Ngguanteng pol. Zulaikha seneng banget Yusuf. Intine dijak selingkuh. Dijak selingkuh. Mulane wong wedok cerdas. Wong lanang ora pati cerdas wong wedok. Pas bojone ngantor, bojone iki jarene anggap ae Amir itu pemimpin. Cara mriki napa? Mergo mboten raja ya Mbak ini mboten raja. Napa? Perdana Menteri lah. Pokoknya Amir. Dan itu dalam keadaan Nabi Musa, Nabi Yusuf. Nabi Yusuf dijak ra gelem niku Nabi Yusuf melayu. Melayu terus ditarik napa? Koburi. Berarti sing suwek buri. Lha kepegrok mbok piye lalah Amire iku ngantor ora nganti full. Pamane setengah hari lalah mulai. Iku pangeran wis negeri. Kan di luar bayangannya cawe wedok mau nak bojone mulai ning setengah hari. Lha iku spontan niku wong wedok ujek cerdas. Spontan iso muni ngene, "Pak, apa hukuman Anda terhadap orang yang ingin menyelingkuhi istri kamu?" Wong ora direncanakno kok tetep cerdas. Ya wis ora biasa bodoh ya mau ngomong kodok iki piye kok. Kok malah dadi ngene wong wedok cek pinter. Qalat ma jaza uman arada bi ahli kasu'an illa ayus jana au adabun alim. Kan wa alfaya sayyidaha adal. Dadi bareng mlayu ku ketangkep bojone pas teko lalah setengah hari. Ini kan di luar skenario, cawe wedok iso spontan muni. Pak, sanksinya apa terhadap orang yang ingin menyelingkuhi keluarga kamu? Pantasnya di penjara. Iso wong lanang cerdas spontan.
Malah ngelarang kalah be wong itu yo normal, tetep cerdas yo kalah. Kalah rata-rata ngelarang be wong itu kalah. Ya apike kalah. Wis ben ngono, ana takdir ngono. Solusine wong larang sebodoni do wayo perkara iku. Nek mayo kalah menisan sebodoni. Nabi Yusuf gak berkutik. Kecerdasannya kalah. Tapi Nabi Yusuf pun nabi, ditolong pangeran di Mesir terus ono. Saya itu mimban itu ada saksi anak kecil tadi. Tapi singkat cerita Nabi Yusuf tetap di penjara, tetap di penjara. Di penjara atas tujuan kasus perselingkuhan. Di penjara tenang. Wes di penjara beberapa tahun. Si raja tadi ini mulai raja. Raja mimpi kalau dia itu mimpi ono sapi itu kuru-kuru, ambek sapi itu lemu-lemu ya aneh mimpinya. Ya sapi itu ya sapi. Terus yang sapi lemu dintekno sapi kuru. Akhirnya nyelok beberapa penasihat raja. Penasihat raja ya kurang ajar, akhirnya bareng gak iso nafsiri penak aja ben. Qalu adghasu akhlanu kembangnya turu ora ono tampilane. Dari wong mulai dhisik ya nakalan gak iso muni digaji-gaji tenan di muni apa adghasu akhlak niku kembangnya turu biasa niku. Tapi raja itu pinter, gak marem. Singkat cerita, akhirnya si raja tadi dengar bahwa ada orang yang di dalam penjara punya kemampuan atau keahlian apa? Takbir ru'ya apa? Takbir mimpi atau membaca apa? Mimpi. Takbir bahasa Arab takbir ru'ya. Yusuf itu kekasihnya pangeran. Kekasihnya banget wong Nabi. Bareng ono utusan raja ke situ takut takwile mimpi. Iya tak takwil. Ditakwil. Pokoknya akan mengalami 7 tahun masa apa? Panen raya, paham ya? Tapi 7 tahun panen raya ini akan dihabiskan oleh 7 tahun masa apa? Paceklik. Jadi sapi gendut dintekno sapi guru. Tapi Nabi Yusuf bernakwil mendingan. Kondo utusannya raja. Kandakno raja di sini itu ada orang di penjara mazluman, di penjara secara zalim. Aku ora salah kandakno. Tak yo normal, wong sambat ngono normal ta. Cara kowe normal. Oh normal banget. Tapi pangeran lu gak terima. Kok terima pot? Kowe ku kekasihku kok sambat ning makhluk. Itu pangeran tersinggung. Nah, kowe kan ora tersinggung pangeran. Lah iku enake kowe. Dadi kowe mau amalah keliru lah iku pangeran ora tersinggung. Mulane iki yo ora kena adab, yo ora diangkat. Wis pokoke urip ngono. Pangeran iku gak sensitif. Kowe gak sensitif. Tak jamin. Aku garansi. Akhirnya fa'an sahu syaitanu dzikra rabbi fala bitafis sijni bid asini. Pangeran negir utusane raja tadi lupa lapor ning gone raja. Nak sing ning penjara iku iso nakwil dengan kompensasi kasusnya diluruskan. Dalam utusane raja mau lali. Mergo pangeran tersinggung wong nabi kok lapor makhluk. Lali bertahun-tahun. Mewangis Nabi Yusuf. Kowe pengen dijawab kok kondo aku. Ya kondo raja, kowe wae eling wis mbek makhluk ora mbek aku ya aja lapor aku. Mewangis Nabi Yusuf. Perkara ngono kok nak kekasih salah kowe ra piye. Kowe nak lara ngelu terus golek bodrek, tau gak dihukum pengiran. Gak kan? Kowe sumpah terus golek dhuwit marung tau dihukum pengiran. Oh nak nabi perkara. Nabi Musa tahu lara umbune, ya lara tenan. Orang lara umbune mau wis matur pengiran. Juga pengiran tidak resep. Kowe marani daerah iki ana suket iki punya mbok kowe mari. Parani punya mari. Suatu saat lara meneh ora takok pengiran, langsung sesuai resep apal. Marani suket itu dikunyah, tambah nemen. Protes, Gusti ini kan sesuai resep, kenapa tambah sakit? Gue percaya ambek suket orang ambek aku. Ya ben ditambahi. Boten. Iku pangeran. Aku lara ngelu golek bodrek pangeran tak tersinggung. Boten. Baik-baik saja kan. Nak cara Nabi. Masa. Ya Allah, saya ini sudah ngunyah suket sesuai resep jenengan kok gak mari. Kowe dhisik pas lara takok aku. Aku pangeran. Tak obati. Saiki kowe takok suket ya ben diobati. Iku. Apakah jadi Allah itu lebih sensitif nengoleh para Allah. Abdul Qasim Al Junaidi, Abu Yazid Al Bustami tahu wiridan sewengi.
Usul meh subuh gak kuat sikile dislonjorno. Ku mulai jam 11 bengi meh subuh dislonjorno. Wis pirang jam. Lagi dislonjorno sithik, urung nganti kenceng. Ahakada jalasal abdu bina telimat. Ngono iku tak kelakuane lungguh wong sungkeman ning raja. Masuk di ingkap nang. Kowe sembujung bolak-balik apa. Dadi gak sensitif blas. Enak kok dadi gak ngarah gitu. Ngene ora ditegur ngaji ngopi ora ditegur sapa ora ditegur. Nah semoga rencanane pangeran langsung rokok muga-muga ora muga-muga. Dadi hubungane Allah ambek para nabi ini khusus. Tak kena ditiru. Napa mboten kena napa? Terus nabi minggat. Minggat itu ora oleh. Tapi tetep nek ora tau minggat yo elek nabi kok ora tau. Ya bahasane Quran abaqo ning terjemah ora tindak tapi apa? Sama delok ning kamus. Iz abaqo ilal fulkil abaqo maknane minggat. Saiki kita bedheki Nabi Yunus. Nabi Yunus iku nabi. Digorohno kaum. Ya ora tenan. Digorohno napa? Kaum. Semune ngene sekaku ati terus. Kowe 3 dina kas. Disiksa pangeran. Entah ini 3 dina, bariku disiksa pangeran. Kaume pinter, terpelajar kabeh sak desa terpelajar kabeh. Bareng misalnya siksa iki dina apa? Sesuk dina apa? Ahad. Senin. Sesuk Senin. Berarti 3 dina kas kapan, Bos? Kowe bagian matematika. Sesuk dina apa? Senin. Kalau dina kas lha yo dina. Rebo, Senin. Ora Kamis. Lho, Rebo iku cek melok 3 dinane. Iki tak cara libur. Libur Senin sampai dengan Ahad. Ahadnya malah libur tuh. Senin, Selasa, Rebo, berarti ada apa dino? Kemes, berarti keliru deh. Khusus biasanya harus matematika. Kita ngitung duit sering keliru tak bener. Tapi uang nak iso hitung-hitungan biasanya wali kira wali, tapi kira iso hitung-hitungan oleh. Berarti dino apa Mas? Senin, Selasa, Kemis ada. Singkat cerita Senin romono ada. Senin Selasa romono ada. Rebo wong do nginceng sama Nabi Yunus. Nabi Yunus tak mau akal. Wah semane diancam mono adab Senin teko kok. Apa dina Kemis ya Mas. Kemis teko kok wong yo santai. Dadi sing demenan tetep demenan, sing judi tetep wah tetep maksiat, sak kampung tetep maksiat. Senin tetep maksiat, Selasa maksiat. Nabi Yunus mantap. Ustaz ancam mantap karek sedina ke cewek tetep. Minggat ya. If abaqa ilal fulkil masuk minggat. Minggat ning daerah sing ora kena gempa, ora kena likuifaksi cara sekali gitu. Minggat. Minggat numpak perahu. Dhisik iku hukume pangeran cek kental numpak perahu, praune iku kena maujud, kena gelombang. Zaman iku wong iku cek nubuah, semua orang masih nubuah. Pikirannya ketua coroknya saiki nakodane nak ana perahu ngalami gini mesti ana wong minggat. Ditakoki, sapa sing minggat? Yes, gak ngaku, singkat cerita diundi. Fasaha mafakana minal mudkhatin. Diundi satu kali metu diane Yunus. Ojo, iki nabi ojo. Diundi sampai pinter tetep Yunus terus. Dia tahu diri akhirnya nyemplung. Nyemplung diri faltaqa mahul khutu wa huwa mulik. Ini diuntal. Diuntal iwak nun kok. Jelas kayak iwak teri gak kuat. Mau iwak. Lucunya pangeran ini rusuh hubungannya pangeran mbek nabi ku khusus. Lucunya hukum ini, Nabi Yunus kan diuntal iwak. Diuntal apa? Allah nyalahno wong rung dikongkon hijrah kok lunga. Mulane Allah ngeteng Islam abako iku minggat. Nabi ku ora oleh ngadepi masalah kowe mutung ora oleh kudu. Tetep urung dikongkon hijrah kok lunga. Akhirnya disalahno pengen. Tapi umpama Nabi Yunus gak hijrah ya salah. Gak minggat mau gak abako iku apa? Abako iku minggat. Nah, terjemahannya ya tindakan, tapi tindakan itu gak terjemahannya abako, terjemahannya wong Jogja, mergo sopan, jadi tindak. Ini nak lafat abako, pokoknya ini kamus ya, minggat. Kaumnya itu pinter, dino Kemis kaumnya ngincer pemain Nabi Yunus. Jae, dia dino Rebo, berarti kan Senin, dincang. Jae wong ini mau mata orang. Wong ini ono, wah berarti tenan. Mau dekne ning omah berarti bodoh ning ngapa ora tengok-tengok. Lah iki pengenan.
Jadi pengiran desain Nabi ini unik. Barang diinceng, bro. Gak ono tenan, berarti apa ono azab tenan. Umpama dekne bodoh ini ada ngodong ning omah. Nganti minggat berarti dekne wedi kena. Wah, akhirnya mau kurang sedino dino Rebu sak masyarakat tobat kabeh. Tobat istighfar kabeh. Ditampa mbek pengiran. Mergo barokah Nabi Yunus. Minggat. Aneh pengiran hubungane mbek Nabi ku aneh. Lama-lama kowe nak ra Nabi ora usah kancang kowe. Khusus yo. Wes. Barang wis diuntali iwak gede mestine mesti ana oksigene barang normal kan. Singkat cerita setelah hari ketiga dilepas. Dilepas ning rawani mulai, wis selamat tuh rawani mulai. Mergo ning kampunge ana hukum sing bodoni dibunuh. Dadi rawani mulai. Artinya bareng delok kaume kan bar telung dina selamat takok mbek wong nelayan. Kampungnya jenenge Nuwa. Kampung Nuwa ku piye? Apik-apik wae. Ora ono apa-apa. Berarti gak ono ada. Lah ning hukum kampung kono nek ana bodoni dibunuh. Malah dene rawani mulai. Wah, aku mati ra mulai. Ra mulai. Hanya keminggatannya diterus mlokam aku ning pinggir sekolah. Wah, wong ditakoki jare ning kono iku ora ono. Ada. Ora digoleki be masyarakat. Digoleki mergo masyarakate wis do iman terbukti nek Yunus iku bener. Digoleki. Kon mulai. Mlayu dene ta mergo mati. Sesuai kecekel. Bareng kecekel terus kampungnya iman kabeh. Ning napa? Last minute terakhir napa? Waktu dinor. Iku sing mlebu ayat falolaka naskoryatun an manat fanafaha imanuha illa qawma lama amanu kasyafna anhum adzabal khizyi fil hayatid dunya wa ta'nahum. Dadi ora ana kampung sing aman ning menit terakhir. Iman ning menit terakhir. Kemudian iman itu manfaat kecuali kaum Nabi napa? Jadi iman ning menit terakhir. Iku lah pangeran yo ngetokno Nabi Yunus juga bodoni iku mau. Ada batas menit sing azab wis ketok-ketok. Jadi bledek gemuruh bumi wis gempa. Jadi pangeran yang nuruti Yunus, nah ini bener-bener apa ono ada. Tapi dia batas iku kemis, pas iku mau kurang 2 jam tobat. Dia mau bener-bener menit-menit terakhir. Jadi wah Yunus tenan iki gempa macam-macam istighfar. Tapi mau Yunus gak minggat karena percaya gak ono ada. Iku pangeran. Di pangeran iku. Jadi pangeran hubungane mek para nabi iku unik. Mulane ora kena ditiru. Mulane nabi yo ngalami khosois hubungan. Jadi aneh. Pokoke hubungane nabi mek pangeran iku aneh, ora kena ditiru. Yes ngono iku kersane pangeran. Akhirnya Nabi Yunus ya akhirnya mulai mergo dijemput. Iku mergo dene kurang kabar, kaume ora disiksa jujur tenan. Iku pangeran. Jadi kula bolak-balik matur, para nabi, para wali hubungane mek pangeran nopo? Khusus. Karena sensitif betul. Allah dengan nabinya itu sensitif. Iku kena apa sebabnya nabi ku ora ketok pintar. Ora kaya ora nabi. Ora nabi mesti ketok pintar. Pemenang intelektual, tak pakai ketok pintar. Tapi hakikatnya yo goblok ning arepe pangeran. Sampe saya kita bedheki. Ape perang Khandaq iki rumono. Rumono tenan ki kudu iman, ora neraka. Ape perang Khandaq iku kan musuhe wong Islam 10.000. Sanggep ae 10.000. Wong Islam mau 3.000. Jenenge perang Khandaq. Ya nek ning Quran saya perang Ahzab napa? Ahzab itu jamu hizbin, perang koalisi napa? Perang napa? Koalisi. Wes gak mungkin menang. Terus Nabi itu sahabat dikumpul kabeh takok ngene. Aku iku ape diserang musuh sing gak imbang. Cara kowe piye? Sahabat ya sopan, nek cara jenengan sebuti. Jadi Nabi enteng. Nek cara aku ya piye mati yo. Ya ora mikir, Nabi ku ora mikir. Mulane disebut Ummi itu ibu-ibuan kan. Terus Salman Al-Farisi itu tiang Persia, orang Persia itu rasional. Ya Rasulullah kalau di daerah kita, kalau perang tidak imbang itu bikin Khandaq. Ukurannya kuda terbaik gak bisa lewat, panah terbaik gak bisa melangkahi. Nabi ya santai weh, ngono ya kena. Jadi Nabi ya jawab santai, ngono ya kena. Gue setuju. Singkat cerita Madinah itu di sekeliling apa? Khandaq. Ukurannya tadi kuda terbaik gak bisa menculak, panah terbaik gak bisa. Gue Khandaq, pirang-pirang dina. Barang waya perang tenan, mau kafir dulu Khandaq itu. Waduh, ra iso.
dilangkai beres. Tapi wong kafir muni ngene, pinter wong kafir Abu Sufyan, maksudnya Abu Sufyan kafir. Entah ini ya Muhammad. Beno, masih aku ra iso nyerang entah ini. Paling kok kelaparan. Mekah itu kan tandus, paling kehabisan bekal selesai. Engko nek kehabisan bekal lagi diserang. Tidak iso. Sampai 26 hari. Apa yang terjadi? Tadi Nabi kok santai sholat ya? Senegone gua itu sholat. Ngerti nanti pangeran, dia kenal pangeran. Sahabat kan rapati kenal. Ini masalahnya sahabat itu rapati kenal. Jadi Nabi ketika sahabat banyak sekian teori, Nabi itu santai sholat. Lalu lucunya Nabi itu lucu Nabi. Wes mangan ra iso apa iso sholat santai. Wong kelaparan, terus ana sing nganti watune diganjel ning wetenge. Ana sahabat lalu Nabi kula nganti watek kula tak gawe. Nabi mengetahui wetenge tok. Ganjele wis loro, kowe lagi sitok. Nabi ku rileks ya sholat. Suatu saat ada batu besar yang mengganggu kedalaman. Jadi nak waktu itu ora kejubuk itu gak iso dalam. Padahal syaratnya kontak harus apa? Diganjul sahabat sapa ora iso. Akhirnya Salman Al-Farisi memberanikan matur, ya Rasulullah itu ada batu yang nggak bisa dihilangkan. Nabi terus juga minta ganjolnya orang lain, bukan miliknya Nabi. Diganjol oleh Nabi itu ada sinar yang sampai ke Jordan. Jadi kilatan ganjolannya Nabi itu ada sinar sampai ke Jordan. Nabi santai. Kue roh kilatan itu tahu ya Rasulullah. Iku kerajaan Gedung Putih. Al-Qasrul Abyad. Lane ya, kalau bolak-balik materi. Philadelphia yang ada di Amerika itu niru yang di Jordan karena yang asli itu yang di Jordan. Jordan itu ada satu gedung yang semua batunya dari batu apa? Putih. Makanya disebut Al-Qasrul Abyad. Sebenarnya umatku iso nalono Jordan. Dibuka meneh. Ketok Iran. Sebenarnya umatku iso nalono Iran. Zaman itu jenenge Persia. Nabi santai. Wong munafik nyanyi. Wong munafik ya ada ikut perang karena munafik ya pura-pura Islam. Muhammad tambah suwe tambah saraf. Wong mangan nek kangelan ngadepi wong kafir rawani kok iso nalukno Romawi iso nalukno apa? Persia. Tambah nemen Muhammad. Namanya nemen stres e cara pikirane wong apa? Munafik majnun. Tapi Nabi rileks. Singkat cerita malamnya itu ada Lailatul Barida, ada hujan salju. Sedingin-dinginnya sangat-sangat dingin. Badai salju. Tadi Nabi rawis Nabi ketua nyeluk siapa sahabatku yang mau yata jasas itu delok kondisinya wong kafir falahul jannah tak jamin mlebu swarga gak ono sing muni nggih saking anyepe kabeh meneng Nabi ya santai men salat sahabat menggigil ora gawa selimut ora gawa mantel pokoke menggigil tapi cek ngomongane mayati ini bi khabaril qaumi falahul jannah sapa sing wani delok wong kafir kok nyampekno berita ning aku falahul kan. Barang diceluk umum ra ono sing mara Nabi akhirnya nyebut jeneng. Ya Hudzaifah, ta'al. Hudzaifah rene. Jare Hudzaifah, munggo ra nyeluk jenengku aku ya ora mara. Jadi sahabat ya do beling. Jadi ada panggilan umum dalam keadaan gini wis milih apa cara kene ngeles ya. Barang celuk berita ngene iki. Mara. Terus jarene dawuh Nabi Hudzaifah, kowe delok ning pasukane wong kafir, tapi jangan melakukan apapun. Tenang. Buareng hujan salju ambek badai tadi. Badai sing kaya apa dasarnya. Abu Sufyan itu sampai nyekel tangane Hudzaifah. Kowe sapa? Meneng. Jare umpama aku rantuk instruksi Nabi ra oleh bunuh. Oh tak pateni. Aku begede digandeng. Singkat cerita Abu Sufyan ngumumno. Perang ini iso diterus. Ayo udah mulai. Kok jare umat Abu Sufyan gak iso. Muhammad wis terkepung tak tinggal mulai. Jare Abu Sufyan wis kira mulai lah aku tetap mulai. Wong dene ketuane to. Melayu mulai. Iki disebut fa arsalna alaihim riha wa junudal lam taroha. Akhirnya Allah mutus angin, mutus badai sing dadekno wong kafir kocar-kacir. Saiki pertanyaan ini, wong kafir kocar-kacir lu mergo angin, mergo mukjizat apa mergo kontak? Mergo angin. Honda mau iso menahan orang kafir itu tidak hari itu jajah, tapi suatu saat tetap iso jajah. Tapi nak angin, ya itu pangeran ya tono.
Karena cara istilah bangun pangeran gak terima nak Kanjeng Nabi kalah konsep Salman Al Farisi dari bangun malah oleh istilah pangeran gak terima. Nak Nabi kalah konsep babet. Salah. Mulane Nabi ora pati gelem mikir. Kok mentang-mentang arep pangeran. Terus ngerti nak kabeh terserah pangeran dadi mau mikir. Begitu juga ketika wong udah kelaparan, kuwabe bingung iki kelaparan piye sing ngekek mangan piye kabeh Nabi ya tenang. Ya santai aja tetap sholat. Lagi mau masyhur bojone Jabir teko. Dari Jabir mulai sih. Aku dulu Nabi itu sangat kelaparan. Wes sahabat kelaparan aku santai wae tapi nak Nabi kan entuk. Gak ono masakan khusus. Wis kira-kira cukup wong nang Nabi ya bendera Abu Bakar Umar. Iya jadi. Ono wedhus cilik disembelih sakadare pokoke cukup wong. Tapi apa Nabi? Nabi diparani Jabir malah ge pengumuman, ya halal Khandaq Jabir ge pakanan. Fahalum wae mangan kabeh di Jabir 300 orang lebih. 1000 deh malah 1000. Kalau perang Badar yang 313 itu lebih. Tidak kabeh di Jabir. Sampai bojone Jabir ngomel-ngomel, wong wedok mulai dhisik tukang ngomel. Wes sunai. Jabir, kamu itu mau mempermalukan saya. Iki sini-sini musak munake bocah rene kabeh. Kowe apa ora kandha Nabi nak undangan kok wong enom. Dari Jabir, aku wis kodo tapi Nabi tetap ngurus. Nabi rawuh santai. Kata Nabi, bilang ke istri kamu jangan buka tandur, jangan buka. Cara saiki dandange kecuali aku. Wis dibuka. Wong sak mono iku mangan kan. Jadi Nabi ora menteri ekonomi, ora pakar ketahanan pangan. Cara Nabi aku akrab pangeran nikun yo. Selesai. Jadi Nabi ojo kok cerdas koyo kuwi makroekonomi yo ora. Nabi wong para pangeran yo santai wae dadi ya rileks. Lha iku sing niru para wali. Ono wali kok cerdas yo ora wali. Goblok yo ora wali, pokoke wali pokoke khas. Pokoke ono khas e napa ono napa? Ono khas. Lha iku sing dimaksud wasta'inu bisabri napa. Ya tapi kira wali ada men salat ae malah ketara ra mandine. Mulane tok kowe rapati salat, maksudnya salat fardhu tok ora usah nanti hajat salat perkarane kok ora mandi kowe nyalahno salat. Wis biasa wae. Nara tibi utang, jadi mereka ke sholat terus ora keramat terus duit teko. Jadi Nabi itu cara berhubungan dengan Allah itu beda dengan kita itu. Terus Nabi itu uniknya mana? Macam teman oleh para pengira. Jadi kan mikirnya jangan mau. Jadi perang itu kan umumnya perang kan persediaan air. Nabi ya mau santai. Pas perang nopo sing terkenal Tabuk. Barang uang do kelaparan ini masyhur. Barang kelaparan buatan enten banyu ngene-ngene Nabi santai. Ana banyu luwihan ten kendi terus digo wudu Nabi. Terus semua sahabat itu iso ngombe kok banyu sing keluar min asobi iso nggo dijine sing. Jadi Nabi ku cara perang yo lurus. Ya santai wae. Suwe-suwe sahabat bareng wis ngerti nak Nabi ku mujizat iki sahabat akhir-akhir terus memikir. Katon. Iki piye ape perang duka terserah jenengan terus. Bolak-balik mikir yo kliru dadi jadi hubungan. Nabi Sulaiman dia sama. Nabi Sulaiman maksudnya ya orang cerdas, orang Nabi kok cerdas. Maksudnya cerdasnya Nabi hubungannya kayak pangeran, tapi kalau mikir kayak pengamat itu orang iso. Mungkin yang ngerti tulisan Allah Mahfud lah, aku mikir kayak pengamat. Jadi dia orang iso Nabi ada kontrang no. Mekah itu nanti terbuka dulu, terus nanti ke wilayah sampingnya dimulai dari begini orang iso. Nabi langsung muka syafa kalau ini mau terbuka oleh Mekah, oleh Islam. Nabi Sulaiman itu nabi, dikandani pangeran, misalnya Ruhen, itu mati, itu nih dia. Nabi Sulaiman ini percaya, dia gusti. Malaikat Israel itu rapati pinter, pokoknya orang pinter tapi para pangeran. Ya tapi iso, ojo darane ra pinter saya ya iso. Singkat cerita itu Israel pas sama Nabi Sulaiman itu ketemu sasarannya Ruhen misalnya. Wah, mau Israel ya mau apa? Iya pangeran, cari Ruben kon mata ini India kok ijek neng, Baitul Maqdis, Palestina aja sih, neng Israel aja orang Israel, mau ketoro gak ngempet gak paham, barang kau dilirik malaikat Israel itu, budeknya kroni Nabi Sulaiman, jadi di sini ya sama kroni itu ya sama, Pak Nabi, aku nyelai angin tak terbang di India, lah kenapa boleh itu dilirik. Sulaiman ya lucu.
Rogen ora nabi lah sih ya enggak apa-apa. Diterbang nang ndi. Gitu ya. Israel seneng. Ya ini sesuai prosedur itu dicoba. Jari Nabi Sulaiman umpama dekne ra moro India malah rawani mergo prosedure kok nyap. Kok dibuat iki. Jadi Nabi Sulaiman ya santai. Iku nabi, jadi nabi iku benten mbek kula jenengan. Jadi mulane nabi disebut ummi itu ke ibu. Ibuan apa jari cara Jawa. Jadi nabi kok coba kon cerdas koyo analisis iki mboten saged. Mundhe nang para pengira. Tapi yo terus bodoh nggih mboten jelas mboten. Pokoke unik hubungannya nabi ke pangeran nopo. Unik. Ya karena tadi bayangno misalnya sampeyan tahu diterbangno ning aras ning alam malakut, roh kekuasaane Allah sing tidak terbatas. Tentu Anda tidak pernah menyaksikan sama sekali. Jadi sampai tak beda, bumi sing ini gede ini wujudnya itu minal adam atau minal wujud. Minal adam, semua yang ada di alam raya ini dulu gak ada, kemudian ada. Tapi setelah alam ini ada, kita didikte oleh keadaannya barang yang sudah ada. Nah, Nabi itu wong sing paling ratau didikte keadaannya barang yang sudah ada. Jadi misalnya ini banyu ning dunya dhisik ya ora ono, saiki ya ono. Perasaannya Nabi soalnya pangeran di banyu tanpa materi. Akhirnya Nabi Musa iso ngetokno banyu kok watu sing keras. Nabi Muhammad iso ngetokno banyu saking apa? Biji. Wong Nabi ku nate mayoran wonten dandang besar. Rugen mangan dikai sambil itu sikil wedhus. Wong Arab panjenengane dikai sitok. Mustafa dikai sitok. Di Fuad. Iki Fuad jaluk. Jadi Nabi kondo ning sing tukang tipu, jadi juga ada sikil nih. Coba apa tuh orang sekacau. Nabi jinak nak pirso, sikilnya wedhus mau paham. Ini mau kelima. Terus jadi Nabi lucu, Nabi siapa lucu? Umpama kemuni iyo, dia tetap ono terus ilayomil. Ya. Karena dawe Nabi itu instruksi, jadi barang yang nggak wujud saja iso. Jadi Nabi itu beda. Ya maksud tadi kayak tadi apa? Dandangi Jabir Nabi. Ojo buka anak aku sing. Ya terus dikitopi. Kowe iku kawulane pangeran, ya kawulane pangeran, kowe iku dojo entek nak wong 300 wong 1000 iku wae anut. Wong alam ini di bawah perintahnya. Mulane ning gone Jeddah ning gone Mekah iku ana wit, ana masjid jenenge Masjid Sajaroten. Masjid Sajaroten ceritane Nabi badhe qadil hajat karena Mekah itu apa? Padang pasir, enggak ada WC. Wet iku kon rene terus rene faltafat dua pohon iltifaf terjadi satu terus Nabi bisa qadil hajat di situ enggak bisa dilihat orang lain. Bareng Nabi Isbar ya kon balik ning tempatnya masing-masing. Jadi alam itu dalam kendalinya. Mana wong kafir kakuati. Bolane tau iktarobati saatu wan syaqal. Bolane iso dibelah. Jadi alam itu lah Nabi itu orang yang paling tahu bahwa alam raya ini benar-benar di bawah kendalinya Allah, termasuk yang enggak wujud bisa diwujudkan saat itu juga. Nah tapi masalah gue kan gak Nabi, akhirnya berteori kan. Nah Nabi coba kon teori. Lalu Nabi pas perang Badar tenang aja. Perang Badar wong Islam mau 313, wong kafir itu barang perang itu semua kalah. Nabi sholat, masyhur sholat terus. Tambah suwe tambah kalah. Nabi mau sholat dilapuri ini mesti jelontas mentuntas nih, mesti entek kalah. Nabi santai. Dongane ku lucu Nabi. Allahumma ya Allah, intulik hadil iso balam korbat badal yaum. Mun Gusti, wong balaku paringi kalah, tapi resikone jenengan ora di pangeran. Sing roh nak jenengan pangeran balaku tok. Ada yang jenengan kalah, wis ora ono sing darani jenengan pangeran. Lahiran jenengan dadi pangeran. Wis ora ono sing roh. Wis ora ono sing roh nak jenengan pangeran. Wis bariku Nabi senyum. Senyum yo lucu. Abu Bakar takok, "Maaf kakak ya Rasul, jenengan bikin senyum kok." Iki Jibril wis toto-toto pengen melok perang. Jadi iki. Lho iku tenan. Iku sahabat sing bedui-bedui, iku gak mungkin bodoh, iki sahabat bedui-bedui. Dan saya bersaksi betul berkali-kali aku bebacok wong kafir. Dan sebelum pedang saya menyentuh lehernya orang kafir tadi, gulune wis coplok. Akhirnya menang. Jadi wong kebabat mbek Jibril. Mulane ketika perang Badar sahabat ngerasa menang, dinyek pengiran digojlok. Falam taqtuluhum walakin naboha qatalahum wa ma ramaita id ramaita walakin naboha rama. Kowe iku ora ngalahno wong kafir, tapi Allah sing ngalahno. Itu orang sahabat sing atuh kula nyekseni piyambak
Ana wong kafir kowe tak baca sedurunge pedang kutuk wis belum. Lah sing lucu Said Abbas. Said Abbas niku paman kandungnya Nabi zaman itu tesih cara zahir musyrik. Derek perang, napa? Singkat cerita Said Abbas itu ditawan kan. Ditawan. Sing lawan wonge elek ireng. Matur, ya Rasulullah Abbas itu dalam tawanan saya. Maka saya harus dapat tebusan. Tebusannya Abbas itu milik saya. Dari Said Abbas saya dulu, ya Muhammad, sing lawan aku itu wonge putih, raine ngene-ngene, ora saiki. Akhirnya aku takut, tenan kowe lawan tenan. Mboten ya. Ketemu kula mun mboten saged tobat. Lha iki disebut falam taqatuluhum walakin Allah qatalahum wa ma ramaita idrumaita walakin Allah rama. Kowe ora iso ngalahno wong kafir tapi Allah sing ngalah. Kayak apa nah? Jadi bar salat santai terus. Bareng musuhe menang, Nabi sempat panik salat, bariku santai. Kok sempat santai lho? Iki Jibril wis mulai tampil. Kowe tenang, ayo menang. Jadi Nabi coba kon mikir, teorinya. Nabi umur pengamat. Ya itu Nabi. Makanya hubungannya Allah dengan Nabi itu apa? Khusus. Ya kayak Nabi Musa itu. Oh coba orang Nabi pornografi, ora kok didesain ngono iki. Wa mimalan itu setengah sange perkara dia kang den larani di iklan Mas sapa Nabi sapa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annau sak temene Nabi ku kosama itu bagi sapa Nabi bagi kisman ing siji bagian. Nabi pernah bagi satu bagian. Faqala mongko komentar cara saiki sapa rajulun wong lanang. Komentar ngene, hadhihi kismatun maurida biha wajhu. Hadhihi utawi iku kismatun bagian maurida kang ora den tarepno bihi kelawan iki. Biha napa bihi? Biha biha isma apa wajhuhi apa ridane apa. Faqad iba mongko duka sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Min dalika saking mengkono-mengkono kauli rajul. Dikomentari bahwa Muhammad bagi bagian itu tidak adil, gak boleh ridane pangeran. Waqala lan dawuh sapa Nabi ketika duka spontan reles, spontan terus turun dukane Nabi. Nabi nak duka mesti dulu. Bariku langsung iso ngempet. Langsung yarhamu melasi sapa apa Musa Musa. Lakot udia teman-teman dilarang sapa Musa bi aktsara kelawan luwih akeh min hadza dibanding iki fasabara mongko sabar sapa Musa. Jadi Nabi pernah tersinggung oleh omongan sebagian sahabat. Bar tersinggung marah langsung redam. Mergo ngilingi Musa yang ngalami seperti yang saya alami, bahkan lebih dahsyat. Ya mau Nabi kok ditektir tahu porno grafi ora entek ngame. Luwe sini-sini wong. Jadi Nabi Muhammad lumayan cangkem elek. Jadi cangkem elek wong. Timbang Musa ditektir tahu betul. Tapi apa dia enteng. Lan nek dilarani wong tenang ae. Wong Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran dilarani wong, kowe trimo kowe mau dilarani wong. Karo dene iki dilarani wong wales e, kowe dhewe bolak-balik nglarani. Kowe sing biasa kok. Wah, enggak tahu saya. Ya tahu, kowe pantes dilarani gimana. Wah, ngamuk bojo. Wong itu ora tau mergani wong lanang. Sing lanang wae ora dirego. Urip papoh dhewe. Biasa wae. Pokoke Nabi hubungane pangeran jadi khusus. Ngono kula seneng. Kula enggak ada kitab jenenge Qasasul Anbiya. Khusus ceritanya para nabi. Banyak nabi di pangeran itu unik. Serahkan ditiru, unik. Sawangane salah jebule bener. Terus sawangane bener jebule salah. Iku kados Nabi Yusuf. Kan ya normal, orang yang dipenjara secara zalim itu kan normal cari keadilan, no? Normal betul. Normalnya ya bilang ke yang punya otoritas itu dalam konteks dulu ya raja. Tapi pangeran tersinggung, mau nabi kok matur makhluk, mestinya matur nabi, itu pangeran. Jadi nabi khusus. Ya kayak gue lah, ngeluh boleh putra kan pangeran tersinggung, cara nabi tersinggung. Lorok eling makhluk, dunia eling pangeran. Rawahu riwanto yang hadis soal Bukhari Imam Bukhari. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling sing iman itaku dia sira kabeh wa ing apa wa kul lan ngucap sira kabeh kelan pengucapan sadidan kang bener eswab ben iki pengucap sing bener. Yusuf mongko benerna sapa wa taala lakum maring sira kabeh amalakum ing pira-pira ngamal sira kabeh. Kena omongan bener itu semua akan jadi baik semua. Kayak Indonesia semua negara kacau kan gara-gara omongane wong ora bener. Akeh hoax, akeh fitnah, akeh janji palsu akhire ruwet. Syarat dunia apa itu nak omongannya bener kabeh kaulan sadida. Nah kaulan sadida lagi yusrih lakum a'malakum. Lagi semua sistem jadi sehat semua. Kalau semuanya jujur, semuanya baik, ya akan baik semua. Awalnya bodoh ini akhirnya diwales bodoh ini.
Kebodoni sitok ora iso, bodoni kudu duwe turunan. Gak iso kowe bodoni sitok iso ta? Mboten saged. Bodoni iku mesti ana turunane ya mesti turunan bodoni Mas. Misale kowe diselingkuhan bodoni bojomu. Iku mesti bodoni, kok ya bojomu lah bodoni selingkuhanmu ya kok. Bodoni bulet pokoke harus bodoni wis bulet. Iki mulane aku kok syarat itu nyampe ana kolan sajidah. Nah, syarat kolan sajidah di yusrih lakum napa? Amal. Iya takobal tegese nampa sapa wa taala amal. Nah, bener yusrih mongko dadani sapa lakum amal. Wa yaghfir lan nyepura sapa wa lakum maring sira kabeh dunubakum ing pira-pira salah-salah sira kabeh. Nah, wong ngomongan bener belalah ya salah-salah di sepuro. Wa man tisabane wong yuti iku taat sapa man Allah ing Allah Rasulullah lan utusane Allah. Pakot faza monggo teman-teman bejo sapa man fauzan lan bejo atiman kang gede. Nah, la tekse perkole sapa man wa ya matul bi ing puncak apa sing dikarep man. Inna sak temne ingsun apa iku aratna iki ayat paling populer yang menyangkut amanah. Inna sak temne ingsun apa iku aratna iku mentokno ingsun. Iku namane mentokno, menawarkan ya. Apa nak cara Jawa wae? Mentokno, menawarkan ya basa Jawane. Nak teng pantura kabeh sing tau ngaji mesti maknane iki ya mentokno. Iya. Apa nak cara kene menawarkan sesuatu. Nawani itu kata tunggal. Nak ki kula manane jelas mentokno nggih. Sapa sing tau ngaji nggih? Pokoke mentokno bahasane menawarkan apa? Inna sak temene ingsun apa aradna. Iku nawarno ingsun. Ingsun nawarno al amanata ing amanah. Ai sholawat itu sing misale pira-pira sholawat wa pira hal anjane sholawat. Lima saing perkara fifi kang ing dalem nglakoni sholawat rasa saking ganjaran wa tarkihalan ninggal ma minaliko pisangin siksa. Allah pernah menawarkan satu amanat. Amanat itu sesuatu yang kalau dilakukan untuk ganjaran, nah ditinggal untuk siksa. Ditawarno ala samawati dalam berapa langit wal ardi lan bumi, wal jibali lan gunung. Iki nunjukno nak langit, bumi, gunung ya iso omongan. Yo faham. Hei langit kita amanati mimpin dunya. Mboten Gusti. Bumi ditakoki, kowe tak amanati mimpin dunya. Nak bener tak ganjar, nak keliru tak siksa. Mboten Gusti. Wis atok ora pemimpin. Wal jibali lan gunung. Fi'at khalaqa gambare arep ento gawe sapa taala fiha ing dalem. Samawat lan aret kabeh fahman ing faham manut kon lan iso. Tapi kabeh fa'abaina. Mongko menolak apa samawat aret lan jibal. Semuanya menolak jadi pemimpin. Manusa ora usah ditawani malah boleh. Boleh. Fa'abaina mongko moh kabeh apa samawat aret lan jibal. Ayak minna ing to nanggung apa kabeh ing amanah. Wa asfaqna lan yo wedi sapa kabeh khifna tegese wedi kabeh minha saking nggawa amanah. Tapi wa hamala lan nggawa ing amanat sapa insanu menu ora ditawani malah kepengin dadi pemimpin. Iku repot manusa ya sebenarnya. Tapi api manusa RT wae geger, ora yo geger pemene presiden. Kuwi gawane manusa. Ada mutek si ada. Ba'da ardiya sausidin pentokno ne sama amanat ale ing atase ada. Wong ora ditawani kok gelem. Ora wis nglakoni bulet. Mergo manusa inna usate manusa iku karena ana sapa manusa iku doluman akeh dolime. Li nafsihi maring awak dhewe ne manusa bimaklan perkara hamala kang nang sapa manusa kuwi. Manusa itu senengane menyakiti diri napa sendiri. Jaulan terbanget gobloke bi kelawan awake dhewe. Mahamala. Jadi wong ora mendesak kok dipikir akhirnya ruwet. Gitu, sajane sebagian keruwetan ini karena banyak sesuatu sing ditanggung Allah, tapi mbok pikir akhirnya ruwet. Napa? Ruwet. Misalnya kalau bedanya, misalnya menyangkut ketahanan pangan. Ketahanan pangan diatur oleh Bulog. Oke, baik. Namanya ikhtiar tetap baik. Diatur oleh sistem dagang. Namanya ikhtiar tetap baik. Tapi ketika kita ada Bulog, ada ikhtiar, mengira kalau ketahanan pangan itu karena kita, gimana? Saja ini cara kue jadi pangeran itu wis nemen jorok ya omongan. Piye-piye ketahanan pangan itu kata kuncinya itu pangeran iki gawe udan, gawe pari. Lah masih diatur nak ora parine kok. Tapi wong iso muji sistem Bulog, sistem perdagangan, tapi ora iso muji pangeran itu kurang ajar kok. Jadi wong lho iya, misalnya saiki kowe iso noto irigasi. Oke, baik. Ya jenis ikhtiar tetap baik, kula lah ngakoni baik.
Barang irigasi tersistem, kowe muji irigasi. Lah yo tetep kata kuncine pangeran nggih banyu ta ora. Lah nek pangeran nggih banyu kowe iso ana to. Iya ta? Lah wong wis do lali muji pangeran wis do lali. Lah saiki misale kedahanan pangan, menteri buloke apik, sistem dagange apik, lurahe apik, masyarakat apik. Terus pangeran ra nggih beras ki apik opo? Kowe noto irigasi pangeran nggih banyu apik opo? Ayo tetep kabeh ku alhamdulillah. Puji ku ya pangeran. Lah bariku gak apa-apa kita muji sistem bulog, sistem enggak apa-apa. Tapi itu pujian yang kesekian. Tetep kata kuncinya ning Allah Subhanahu wa taala. Mulane ning Quran ana ayat qulillah jumadzarhum fi khawdihim yal'abun. Rumus itu nomor 1 tetep Allah. Bariku wong ngomong sak uni-unine karep-karep mudhi. Siapa ngelam irigasi, siapa ngelam sesedekah tetap nomor 1 itu mergo Allah cek gawe banyu. Sehingga aku iso ngatur irigasi. Lah anak banyu nek ora ono kabeh ngatur. Lah sing gawe banyu iku presiden apa bulog apa tetep apa. Tungane kaya kula ngatur santri iki ora iso. Sing iso gerakno atine sampean pangeran. Digerakno seneng ngaji. Mbok ngilangi bingung mau golek ilmu ya ora ero. Darane golek ya ora kecekel pokoke sementing ngomong gerakno. Sakire do ngaji. Ya ora iso gerakno ya ora iso. Pangeran kae. Nah, es pangeran kecekel mbok sebut sumadarum fi khawdihi. Ya. Omongan liyane yo karek sementing nomor 1. Nggih wae bener Kanjeng Nabi kon mikirku mau mikir alam manusa mau. Mergo nubuah Nabi itu punya nubuah ora iso. Nabi ku ora iso mikir kaya kowe. Beliau menyaksikan kedijayaane Allah Subhanahu wa taala. Misale iso terbang ning langit kok suwengi. Nabi pirsa. Ngerti alam malakut, alam arsy. Terus Nabi kok muni ngene, mungkin gak? Beras mau 10 kilo, dipangan mau 10.000 ora mungkin cukup. Ora mungkin Nabi ngendikan ngono ora mungkin. Mergo Nabi nyakseni kekuasaane Allah sing boten terbatas. Tapi nak kowe kan ini gak rasional. Beras 2 kilo kok dipangan wong 1.000. Ya mesti pantesem yang ngomong ngono, tekem ya mosat. Tapi Nabi aja kon melok-melok ngomong ngono, paham? Mergo Nabi besok putri Allah sing ora mulane barang beras mau 2 kilo. Wong ahonta keimangan Jabir teko kabeh. Santai wae. Jabir ya belum piye. Ya api Jabir ya gremeng, api Nabi ya percaya. Tapi sing bukti ya terbukti bener Nabi nyatane cukup. Paham ya? Jadi Nabi wong sing paling parah be Allah, paling nyekseni kudrat. Mulane Nabi perang kontak ya mau kon mikir kontak malah kowe muji-muji Salman Al. Ya nak Salman Al ya cerdas, ya pol cerdas. Tapi dibandingno Kanjeng Nabi santai wae. Jute kontak ya ora iso menghentikan Abi Sufyan CS, malah dikepung. Akhirnya Nabi sholat, pangeran gak terima kekasih dikepung. Ono angin, ono buade, wes mulai. Saya ini mulia mergo kontak dan mergo angin. Mergo angin, mergo badai. Farsana alim rika wajib budal lam taruh. Iku pangeran. Kowe mau nandingin Nabi itu ora iso. Jadi Nabi itu unik-unik. Ya, tapi nak gue ada goblok ini itu bener, rasanya kini bodoh itu bener. Orang sama maksa pinter, kita harus dicap pangeran innahu kana dzaliman. Jadi kita bodoh sesuai rencana Tuhan. Sebenarnya santai, ya ora usah diilangi ya. Itu status kita, itu identitas biasa. Jadi pangeran dia mau misalnya gue noto sistem apa saja itu kata kuncinya punya pangeran. Nah, misalnya ekonomi buah, ini soal gempa dong. Karena pangeran selalu kon dealing no manusia. Kowe bayangno misale amin tuman fisama ayak sifat bikumul ardo. Kowe apa ngrasa aman ning bumi, soalnya bumi setiap saat dikhosfu, dihancurkan, dikelamno mbek pengen. Faida ya tamu terus bumi iku melumet. Jadi di antara sing delengno Allah ning Quran sampeyan delok surat Tabarok amin tuman fisama ayak sifat bikumul ardo. Faida ya tamu iso wae bumi itu tak lumer. Mungkin cara sakniki apa likuifax ya bener. Likuifax. Jadi pangeran sebayang bumi iso wae tak lumerno terus kowe tenggelam. Khosfu iso wae. Senajan to saiki bumi baik-baik saja tapi potensi sifatnya itu ayak sifat bikumul ardo fa idaya. Amin tuman fis sama. Sampai terus pangeran ngono. Terus pangeran masalah rezeki ngelingno meneh. Iso wae aman hadzal ladzi yarzuqukum. Saiki pangeran sing ngekek rezeki tapi suatu saat iso in amsaka rezeki. Iso wae rezeki kita. Saiki bumi baik-baik saja, air baik-baik saja. Tapi nek Allah ngersakno, qul ara'aytum in asbaha ma'ukum
Qauran famayatikum bima'in. Ini soalnya bumi setiap saat tak tarik banyu. Jadi wong mulane kon sering maca surat Tabarok ben eling potensi yang akan kita alami. Mergo bumi didesain pangeran iku wis pancen napa nggih? Kita mukhtalifat. Ini ku mboten napa nggih? Mboten implisit, memang eksplisit, sorry. Jadi desain bumi itu nak cara Quran itu jelas wafil ardi qita'um mutajawirat. Bumi itu dibikin dari sekian lempengan. Dan lempengan ini semuanya potensi khosfu. Makanya disebut ayyakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Bumi ini potensi khosfu kalau semuanya melumer. Tamur itu mauran itu melumer. Karena wong alim mesti wedi pangeran karena tahu potensi bumi itu melumer. Bumi juga ini melete ini bukan jigungan, bukan senam bareng. Senam sehat, senam jantung. Misalnya jantung kamu sehat terus kena likuifaksi ya loh. Wis pokoknya nomor siji ku apa kulillah sumadarhum fi khawdihnya. Lanes ngaji nyakseni kekuasaane Allah ben nyakseni bodhone bareng-bareng. Bodhone kita maksudnya. Terus ora usah disesali iku rencana Allah. Ya mergo innahu kana zaluman jahula. Karuan nata donya angel kok malah usul dadi pemimpin. Dasar zaluman, dasar. Tapi alhamdulillah insyaallah di sepuro ya yakin ya. Amin. Gue jalalan kalau gitu untuk di sepuro. Pokoknya yakin wong sing berangkat golek ilmu itu sana apa? Di sepuro. Iku nek hadise ra ono, entuk ta ora ora ono. Penting golek. Kecekel ra kecekel insyaallah teko di sepuro. Liu adiba suwa nyiksa sapa Allah alamu telam iku muta'alliqun muta'alluq bi arad na kelawan lafal arad na mutarad tabu kang kaurut-urut ali ngatasi iki apa hambu adam utawa gowane nabi Adam. Sause manusa iku ora iso mimpin. Tapi jaluk dadi pemimpin iku ambek Allah sing disisa munafik tok. Mergo wis ora iso, ibu iso, tapi nek wong mukmin ora iso ngaku ora iso tetep disepuro pengiran. Piye ana jujure, ana napa? Jadi misalnya kowe wong mukmin dadi presiden, atau kowe mukmin dadi dosen, dadi kiai tefek. Kulo nggih namung kiai, namung saged dadani santri, tapi nggih boten saged jamin. Berarti kan ana jujure. Nek presiden mukmin yang ngomong saya hanya ketua pemerintahan, tidak menjamin segalanya baik-baik saja. Cuma kita usaha semampunya. Tetap ana jujure. Nek munafik kan enggak. Wabeh diakoni. Angger sing apik diakoni, angger sing elek nyalahno wong liya bar. Sak kabeh. Iku munafik, apa? Nah, ini bener Sayyidina Ali itu wong pinter tenan. Abu Bakar mimpin negara stabil. Umar mimpin negara stabil. Singkat cerita pas Ali konflik be Muawiyah, pol konflik. Ya ana wong rada kurang ajar takok. Ya Amirul Mukminin. Dhisik dipimpin Abu Bakar ora ana tukaran konflik. Coba jenengan pimpin kok kacau kabeh. Jadi Ali jawab santai. Abu Bakar pas mimpin rakyatnya apik-apik kaya aku. Pas aku mimpin rakyatnya kaya kowe. Akhirnya menang ya, mantel aku. Mimpin dulu angel, tak kowe cangkeman. Lah kok di jawaban iku, misalnya zaman kamu kok apik. Lah muridnya aku. Jadi menjiran kok ada, lah muridnya kowe. Dunia bulet serasa ngono Bang. Pokoke saiki serasa kita nyongko kita iku ndoke wis ngaji wis ngene kaya kula wis ngaji bar wis ora usah mbek ngurus ngaji wapi kabeh saleh kabeh demen kecewa pokoke ngaji sampe wis bar bulet buan ngono sesuai habitate buan tobat meneh nangis meneh bulet meneh nangis meneh bulet meneh jenenge menungso no ben kita dene tobat sesuai robbana dolamna bisa ngaku dolim kula niku dolim Gusti. Dadi aja kok ngaku ra dolim malah sombong, malah napa? Sombong robbana dolamna anfusana. Mergo mbok sing disiksa mok wong munafik, munafiqat wal musyrikin wal musyrik wal musyrik. Manane al mudayina te wong sing nyonya kabeh al amanata ing amanat. Tapi Allah wa yatubalan maringi tobat sapa Allah alal mukminin ing atase pira-pira wong mukmin ana salah lah tetep disepuro. Piye ana jujure, ana napa? Ana jujure. Wal mukminat lan pira-pira. Misale kowe dhe anak mbok weseli ning pondok, ta mbok weseli pas kuliah. Nek wong mukmin ra ngaramuni redaksi, anakku tak cukupi. Sak wulan tak kirimi 2 juta. Mana mungkin duit 2 juta cukup. Saiki kowe dhe anak kuliah, anakmu beling. Uang 2 juta wis selanem 2 dina wis entek. Mergo anakmu beling, mbok digo dugem monggo utawa kowe dhe anak mondok. Kadang mbok weseli 1 juta cahe rodok beling, langsung entek.
Sekarang nanti rong dino kan ada 28 hari yang nggak pakai uang kamu. Mana mungkin bahasa gue cukupi itu benar. Mulane wong aja sombong. Kula cek eling zaman bapak suka. Bapak itu nak ngirimi kula duit, ini hak tak kei duit. Ya pokoknya gue jajan, ra cukup jaga ben. Sing ra cukup iku duitku, nak rahmati Allah tetep cukup. Wis aku cek eling terus. Sing ra cukup iku duitku, nak rahmati Allah tetep cukup. Coba kowe mulane diomong bojoku ya kurang ajar. Kowe kan biasa mun, bojoku tak cukupi, iku kabeh ngomong ngono iku. Untung kula ora bahagia, jane omongan ngono. Kowe kok cukupi bojoku kok piye jajal? Ayo. Pemene sing melarat wis jujur ngene. Sing sugih lah ya jajal. Bojomu misalnya sak wulan pakai 10 juta lah. Terus kowe muni cukup. Bagaimana cukup? Wong sak 10 juta ora cukup nggo tuku tas. Sing kowe artis-artis. Gue belajar ning mall sedina entek. Terus kowe muni cukup itu coba. Piye-piye mergo cukup. Misalnya 10 juta terbukti cukup. Tetap karena Allah, yaitu bojomu ora diparingi loro. Cara diparingi loro gagal ginjal, ada artinya enggak duit 10 juta. Enggak ada kan? Bojomu pokoke sak wulan 100 juta, ambek pangeran diparingi gagal ginjal. Cuci darah diparingi. Cukup enggak cukup, tetap sing maringi cukup namung. Bener bapak orang nglatih kula. Ya duit gue jajan. Bapak mliri nang ngene iki gue jajan. Kok sakniki wis sering ngene sampe mesti tak jajan. Gue jajan. Gue ben gampang syukur. Bapak kula jelek. Duit iki ra cukup, wis gue entek ora apa. Sing entek iku duit, tapi rahmate pikiranku. Ora kan. Kok nganti saiki mbek bojo kula. Kula biasa nih kalau bojo tak duit sithik. Kok bojo kula anak kiai ya wis ngerti kok. Kok kabeh pangeran. Damai. Kowe kakean teori yo, ngono berat urip. Mosok ora nabi, ora wali, ora kiai. Coba tiru sapa. Lan cegeman ora iso kamu nyukupi anak kok iso nyukupi. Mok karena ngekek duit 10 juta, misalnya bojomu iku kena jantung kan itu sama tunane kan. Memang nek ngekek iki duit wong lanang wajib ngekek duit. Cukup ora sing cukup rahmate. Rahmati wasiat kullas. Iku mulane wong mukmin iku nak salah di sepuro perkara ndekne yakin sing iso menghandle semua masalah kita namung Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan ngaji ini kula tak pasrahno pengen. Ben di sepuro pengiran. Ya aja krana ngamali mereka ora cukup ngamal di sepuro ora cukup. Mergo fadhile Allah. Ngene kan Nabi marai donga sing kula hafal terus niku. Ilam akun masyhur kan. Ya Allah, jika amal saya tidak layak untuk menggapai rahmatmu, maka rahmatmu yang layak menggapai saya. Jadi amal kita ini tidak cukup nggogayoh rahmatnya Allah. Rahmatnya Allah terlalu jauh, amal kita terlalu banyak. Itu tidak akan cukup. Ilam akun ahlan an ablu wa rahmataka. Jika saya tidak layak menggapai rahmatmu karena tangan saya tidak menjangkau, farahmatuka ahlun an tablu. Tapi rahmatmu yang layak menggapai saya. Kita iman karena hidayat Allah. Kita cukup karena dicukupi Allah. Kita selamat ya karena diselamatkan. Misalnya kan nyupir harus hati-hati. Siaga satu hati-hati. Apa gunanya hati-hatimu? Nak ana wong ngarep kemung nyupir mabuk ditabrak. Hati-hatimu itu mau memberi 0,sekian% dalam keselamatan Anda. Lha gunane apa? Misalnya kayak hati-hati jebule wong liya nabrak kowe. Iso enggak hati-hatimu itu mengendalikan orang lain? Jawab. Enggak bisa kan? Tetap kayak selamat ya karena ngono iman ngono kok yo marai bocah. Paham ya? Jadi hati-hatimu mau nyumbang pirang persen, ora ono gunane. Ki hati-hati tuh nabrak wong ya kok. Serana gunane kabeh, makane kulillah sumagarum fi khawtihim. Paham ya? Makane pangeran bayangno sampai seperti itu. Dilatihkan surat Tabarak. Bayangno bumi iku iso wae likuifaksi, bumi iso gempa. Nanti saiki kowe entuk rahmat kesempatan ngene iki namung kersane Allah. Ngene iman istighfar bulet-bulet istighfar aja suwe-suwe mari ora iso baleni istiqomah. Salat ping 4 ping 3 ya oleh. Lha ijazah kula macam ngoten teng Bukhari wae Nabi nak bersolat istighfar ping 3. Nabi ku ya ana istighfar 100 tahun 3 ya tahu. Lah kula kebetulan sing riwayat sing 3 wae lah pokoke sing gampang-gampang. Sing penting istiqomah timbang suwengi istighfar nangis wis bawa ling meneh. Malah karo-karuan pokoke sing gampang penting eling Allah. Ai Madinah sing kang nekani kagak amanat ing amanat wakana lan ana sapa Allah ghafuran mugat sing akeh nyepura. Jadi kita di sepura ya mergo Allah akeh sepurane bukan karena kita
benar. Ilmu ini namanya pura-pura men rohimah berake ulasi di ilmu.